Bapak Ibu Sagung berbagai kedapatan keparang hangabadi hangaturaken sugeng siang sugeng rawuh sugeng pidaraan kade cola sekeco sugeng lelegahan kade wardu wardi karib gali
Sinambi Hajratu Megah Titi laksitane adicara ingkang samangke kepareng badhe lumampah nyawiji kaliyan kula sakanca Divikan Musik Production makarya sarengan kalian perdana profesional audio sound system.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahmat soho sehilasane Gusti mugia tansah tumedhak tumantu kajiwa kasarira waradin sagung dumadi dumateng karsanipun para pepundhen para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang agung wastuti dhateng wayaning kautaran ingkang patos pinundi saha pinabekten katur dumateng para pangarsaning agami para rama kyai ingkang satuhu kinasih Gusti dumateng para pamong pangemban pangebating praja para satriyane negari kinarya pangayumaning para kawula tasih ingkang tuhu sinudarsana dumateng para tamu undangan kakung miwah putri suprambah kadang werda muda tumaruna ingkang tuhu bagya mulya kanthi inabaran pepayung budi rahayu saha nyadong lumutering sing samudra pangangsari ugi kepareng kula semula matur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya boten ateges semorang saking tata krami saha dilarasake Suposita namung nyarum jagung bot abote anggen kula mugi dawuh saking bapa ingkang kawegati inggih kula kang sinarya kapundhetan kabuka swara gwarane kandha niki panjenenganipun Bapa Suyatno dalang Ibu Ngadi anggenipun badhe gelar pahargyan niki pahargya putra Hamiwaha Siwi kala kalamanten atmaja kakungipun ingkang asesuna Dimas Bagus Bambang Setiaji sarjana ekonomi ingkang sampun kepareng hanja surapi kalian Dia Ayu Suprihati SPSI putra putrinipun saking panjenenganipun Bapa Slamet Martono Ibu Jumini ingkang wiji saking laladan dusun Tanjung Sari Desa Sampetan Kecamatan Bladak Sari Kabupaten Boyolali hadapun saderengipun sumangga tansah kula dherekaken manahku puja puji syukur wonten karsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang sampun paring kanikmatan karahmatan kawilujengan dhumateng kula saha panjenengan sedaya sabune para legah ingkang wiraya pegah dicara ingkang badhe kalampah wonten ing kalenggahan sang punika niki adicara ingkang angka setunggal pambuka kalajengaken adicara ingkang kalih atur pasrah tapi sirat mojo putra pinangan yang saringgi ingkang kepareng adani didik para tetuangga ingkang piniji paripurna atur pasrah tapi sirat mojo putra pinangan yang saringgi kalajengaken adicara ingkang angka 3 kanthi tumurun ing wahyu jatika kanthi kumandange waosan seperangan ayat suci Al-Qur'anul Karim paripurna kumandhange waosan suci paripurna kumandhange waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim kalajengaken adicara ingkang angka 51 nggih atur pambagya raharja yuwana pegah adicara ingkang pungkasan nggih astung para purna hadapun tondo yekti paripurnaning pahargyan prasaja ing kalenggahan siang menika ing bobine Sri Atmaja putra pinangan yang sarimbit dalah bapa ingkang hamagati sampun kapareng jumeneng wonten ing sadaping pari pahargyan ingkang saperlu nyuwun tambahi berkah saha pangestu saking para rawuh kanthi ajawan asta sagunging para regah gandah kinurmatan wis dukap titi wahyaning mangsa kala pegah adicara enggal kapurwakan
Wegah dicorok ingkang angka setunggal niki pambuka kanthi pambukaning adicara. Kawula purwakani kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Ugi kanthi pambuka ingkang sampun kalampah adicara samangke. Wiwit purwa madya wusana tansah manggih rahayu wilujeng kalis ing rupida. Sagoge para lekah ingkang pinulya. Sinabi hajratu megah rawipun Serat Mojo putra pinangandian Sarimpit. Kadhe menika pri kanca divgan musik kepareng. Kergengangan swasana atur prangipun kanthi lagon-lagon ingkang sampun rinancang saking kanca-kanca divgan musik production. Makarya sarengan kalian perdana profesional audio sound system. Bapak Ibu sagung pun ingkang kehormatan kepareng marak swan kanca-kanca divgan musik production makarya sarengan kalian perdana profesional audio sound system ugi KT production video shooting ingkang sak perlu atur panglipur dumateng Bapak Ibu sagung para lenggah ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing kalegan siang menika. Kalegan siang menika kasengkuyung kalian Dwi Widyawati ingkang mijil saking laladan Kitha Salatiga. Kepareng jumeneng marak swan ingkang sak perlu atur panglipur dumateng Bapak Ibu para rawuh panjenenganipun Mbak Anik kalian Mbak Wiwin Divgan Musik Production perdana audio. Sumangga.
Bapak Ibu sagung warga kehormatan, sahabat katarakan setunggal lakon meruangkan di pasugatan wonten kalian siang menika. Sarekan Pak Adik kalian Pak Wiwit Divgan Musik Production Perdana Profesional Audio Sound System KT Production. Bapak Ibu sagung warga kehormatan, kerajaan menika Serat Mojo Putra Pinangadan Sarimpit sampun dumugi wekdal samangke kepareng lumebet ing sasana pinajang. Kali menika adicara kepareng kalajengaken. Bapak Ibu sagung berkah kehormatan, kalajengaken adicara ingkang kalih niki hatur pasrah tapi Serat Mojo Putra Pinangadan Saripi ingkang kepareng kaadani dening para tetuwangga ingkang piniji ugi wekdal samangke kepareng kadereken kalian recak-recak kesenian rodat saking dusun kerep Desa Kodang Slamet Kecamatan Ampel megah kepareng ingkang hamasraken niki saking keluarga ageng Bapak Slamet Martono Ibu Jumini lumatar duta pangarsa megah ingkang kepareng hanapi saking keluarga ageng Bapak Suyatno Ibu Ngadiem ingkang pun sariyani panjenenganipun Bapak Suprat ugi cinajaran kalian Bapak Suyatno dalah Ibu Ngadiem. Kali menika katur dumateng Serat Mojo Putra Pinangadan Sarimpit dalah para-para ingkang piniji ugi kanca-kanca kesenian rodat kasuwun tumuju ing sasana ingkang sampun kasamektakaken. Sumangga. Padang rembolane ombong
mumpung jembar kalangane ya sura ira salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah lir ilir tandure usumile ta ijo royo ta senggut manten anyar ta senggut manten anyar jaangon peneno timbe kui lonyo peneno kanggo baso dodo tiro kanggo baso dodo tiro kumite pecaing pinggir tontomono lumatono kanggo sepo menggo sore mumpung padang rembolane mumpung jembar kalangane ya sura ira salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah ilahi salimil ummah minal afati wan niqma wa min hammi wa min ummah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Katur dumateng duta pangarsa saking keluarga ageng Bapa Slamet Martono Ibu Jumini sasana wiwara kasumanggaaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sabi musallin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wa la quwata illa bil aliyyil azim. Amma ba'du. Nun sewu saderengipun amit dumateng pinipun para tamu. Ing mriki kepareng kula badhe nderek sematur sawetawis. Mila kunjuk ngasanipun para pepundhen. Para pinisepuh sesepuh aji sepuh. Ingkang nganggo mastuti ing katamen ing satuhu kinapakten. Dumademipun para pambating praja Satria Negari kang pinangka soksa ngagung para klaudasahe ingkang suweba ing panghormatan.
Al Muharram panjenenganipun para alim, para ulama, para santri ugi sedaya pangarsaning agami. Ingkang riten dalu tasih sumandhing wonten kitab kesucian Mbah Wahyu Ilahi. Ugi ing satuhu luhur putih. Para sedaya cara remudha para tamu kakung putri ing padhetampi ing pakurmatan. Langu-langu panjenenganipun ingkang hambuka tiba Yatno ing mriki piyanda saklaga ugi ingkang sanget kawula hormati. Ing mriki kepareng kawula nderek sumamatur sawetawis wonten ngarsanipun para lenggah sedaya. Dene kanthi semaneng atur mboten saling minangkani atur pamundhut saking panjenenganipun kadang kula sepuh. Bapa Slamet Martono sekalian garwa. Ingkang saperlu kinan hangataraken menggah ing dados wigatos sing sowan. Mila saderipun kawula lajengaken ingkang larumin kau tasah mawantu-wantu nyun lumeting samudra pangsami. Sawetawis kula ngabiyantara nderek cemantaka matur sarung gajik nyegek saha atur wawon panjenenganipun. Para pinenggah langkung-langkung hamengaraken dhumateng para tamu ingkang nembe nedeng-dedeng imbah wacana. Awit kawula ing mriki pinangka sulisaya saking panjenenganipun kadang kula sepuh Bapa Slamet Martono ugi piyansa lagu. Mila saderengipun kawula akan menggah kados menangatur ing alam semonggo. Kanthi kawula dherekaken sareng-sareng njaken ras puja lan puji syukur dhateng asapun Gusti Kang Maha Agung. Ingkang sampun paring rahmat hidayah saha winayapun. Ingkang sampun kaparaken dhumateng kula pinsami saengga udah rikal ngan punika kula panjenengan sami. Saged sareng-sareng silaturahmi wonten dalem bahagian panjenenganipun Bapa Yatno ing mriki kanthi winengku kalis ing sambi kula. Sholawat salam muga kunjuk dumateng junjungan kita Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kawula panjenengan anti-anti menggah lumundur ing sapak pitulipun wiwit ing menika wekdal ing sawah atau dumugi bicang wonten ing dalahan. Para pepundhen pinisepuh sangyening para linggah ingkang salajengipun keparenga kawula anglagejengaken menapa ing dados atur panyunipun kadang kula Bapa Slamet ing Martono Pirsago. Dene panjenenganipun Bapa Slamet Martono Pirsago ing wekdal punika sowan wonten dalemipun Bapa Yatno ing Dukuh Kerep. Ugi boten katalupan ngaturaken sembah sungkem sosal taklim ingkang sama katuraken dumateng panjenenganipun Bapa Yatno ing mriki piyambaka. Kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene ingkang salajengipun ugi keparenga kawula angraraken menapa ing dados atur panyunipun Bapa Slamet Martono Pirsago pilih ing dakala swawa rikala satawis tabuh sanga panjenenganipun Bapa Yatno ing mriki Pirsago sowan dumateng dalemipun Bapa Slamet ing Dukuh Tanjungsari. Ingkang saperlu ngaturaken yoga putra calon pinanganten kakung ingkang katuraken dumateng panjenenganipun Bapa Slamet Martono ing Dukuh Tanjungsari. Wonten saking atur panyunipun saking kersanipun Bapa Yatno ing mriki Pirsago bilih yoga putra pinanganten kakung kapurih andadosaken putra temanten sakembaran. Parandene panjenenganipun Bapa Slamet Martono Pirsago nayogyani menapa kang dados atur panyuwunipun Bapa Yatno ing mriki Pirsago. Bilih yoga putra pinanganten sampun kalaksanaken kawisuda saking panjenenganipun Bapak petugas KUA saking Kecamatan Gradak Sari rikala dinten Jumat Legi Sawal Surya kaping sekawan Maret April kalasan ing punika pun awiwaha suka bahagia kanthi pikantuk restu panjenenganipun para pepundhen pinisepuh semawan para lenggah ingkang langkung menika wekdal kasuni anjumenengi bahagia ingkang rekanan menika. Mila panjenenganipun Bapa Slamet Martono Pirsago ing wekdal punika sowan nganti para klarga para pangombyong putra temanten ingkang saperlugi ngaturaken
putra temanten putri nggih temanten salimbit ingkang pun aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Mat Suyada nggih biasaku kanthi lumantar kula bismillahirrahmanirrahim putra temanten kula aturaken dumateng Bapak Yadno ing mriki piyane sapraku mila panjenenganipun Bapak Yadno ugi kaswaraken saking atur panyuwunipun Bapak Slamet Martono Pinarga borong anggenipun miwurang murih dados lare ingkang utami ingkang anjelari bebrayanipun Mas Bagus Bambang Setiaji saha panjenenganipun adik Roro Priati mugi saged atut runtus sesisinas dados kaki-kaki salini ugi tinebihna ing bilahi saged bangun turut kekundanganipun para pinesepuh kasembadan sedya saged ngetotaken lampahe tata caripun wonten alam madyaning bebrayan langon-langon wonten ing padekahan kadhap ing mriki lan sakiwatenipun para pepundhen pinesepuh sangine para lenggah dene swanipun Bapak Slamet Martono piyanraga sowan boten ngasta menapa namung sekedhik sanajan tok namung boten nyaosa beli oleh-oleh ingkang sedaya ugi kaaturaken dumateng panjenenganipun Bapak Yadno ing mriki piyantos sakulawarga wonten kekirang saha kirang prane panjenenganipun Bapak Slamet Martono ugi tansah mawan-wantu nyuwun lumunduri samudra bangsa para pepundhen pinesepuh sangyane para lenggah sawetawis bilih panjenenganipun Bapak Slamet Martono piyantos warga langun sedayapun pangambil samanggih wonten dalem bahagian paranjene sampun paripurna sedaya pamewahan panjenenganipun Bapak Slamet Martono daya tumeli nyuwun pamit bidhal saking dalem bahagian mungke wala berkalan pangestu ingkang kulusun amung sedaya sowan wonten solah tingkah tandang tanduk ingkang boten amrenani panjenenganipun Bapak Slamet Martono lumantar kula ugi mawan-wantu nyuwun lumunduri samudra bangsa para pepundhen pinesepuh sanghyane burung semanten ingkang saged kula aturaken temtuke kula kathah kekirangan saha kalpatenipun kirang tatas kirang titis temandhameku ceming swasana estu pribadi kula talangatos saking panjenengan kang ngerti Bapak Slamet Martono kawula ugi tansah mawan-wantu nyuwun lumunduri samudra saking kula kiri billahi taufiq wal hidayah warinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sasana wedal kawula aturaken kundur dhumateng kadang pamiyawara nuwun matur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis wijang pijiling atur pangandikan papasrah saking keluarga ageng Bapak Slamet Martono Ibu Jumili kanthi lulus raharja boten wonten pambeng satunggal punapiya tumuli daya-daya hinggal kepareng katampi saking keluarga ageng Bapak Suyatno Ibu Ngadiem hingkang pun sarenani panjenenganipun Bapak Suprat kanthi menika katur dhumateng panjenenganipun Bapak Suprat sasana wiwara kasumanggaaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurina umurid dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin la haula wala quwwata illa billahil aliyyil amma ba'd. Gunjuk panjenenganipun para pepundhen, para pinesepuh, aji sepuh kasepuhan ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang pantes pinundi so kinabekten. Gunjuk panjenenganipun para alim, para ulama,
para kiai, para hajah, para haji rinten dalu ingkang tansah sumanding kitab suci wayuning Ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satungguling budi. Kuju panjenengan Tri Agung Dareng Noto Pangemban Pangebating Praja satriyaning negari langkung-langkung panjenenganipun Bapak Kepala Desa ugi sedaya staf andhanipun minangka songsong agung Desa Gondang Slamet ingkang winantu sagung pakurmatan. Langkung-langkung panjenenganipun keluarga ageng kadang pisan sutresno saking panjenenganipun Bapak Slamet Martono sekalian ibu ingkang mijil saking Tanjung Sari Sampetan. Langkung-langkung panjenenganipun Duta Pangarso pinangka taling basa saking panjenenganipun Bapak Slamet Martono sumrambah sedaya rombongan ingkang winantu sagunging pakurmatan. Panjenenganipun para tamu kakung Sumena Putri ingkang kalinggo murdaning akrami. Boten katalumpuhen panjenenganipun keluarga ageng saking Pamengkugati. Panjenenganipun Bapak Suyatno sekalian ibu ugi ingkang winantu sagunging pangkurmatan. Kanthi linambaran trapsila ing budi mewah ngaturaken sewu agungi aksama kawula kepareng marak mangarsa gempil kapardikan panjenengan sedaya ingkang katemben eca tuwin sekeca wawan pangandikan imbal wacana labet kawula minangkani atur supambut saking panjenenganipun keluarga ageng Bapak Suyatno mewah Ibu Ngadiem kinen hangat nampi pasrah saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Slamet Martono ingkang mijil saking Dusun Tanjung Sari Sampetan. Nanging saderengipun langkung rumiyin sumangga kita boten kendhat tansah angunjukaken raosing puji syukur dhateng karya Allah Subhanahu wa taala kanthi rahmat nikmat hidayah saha inayipun ingkang sampun kaparingaken kita sami sehingga wonten ing wekdal sonten siang menika kula dalah panjenengan saged kempal manunggal saged nuhuni atur supanyun saking panjenenganipun kadang kawula sepuh panjenengan Bapak Suyatno sekalian ibu kanthi manggih kawulujengan boten wonten rubeda setunggal menapa lan sumangga kita ekoraken bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Rahmat sesalipun Allah mugi tansah katetepaken dhateng panutan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awit ingkang kita antu-antu menggah syafaatipun minnad dunya hatal akhirah amin Allahumma amin. Kunjuk panjenenganipun para pepunden, para pinesepuh, aji sepuh, para tamu kakung Sumena Putri ingkang tansah kawula hormati. Wonten ing wekdal siang menika kawula kinen minangka talang atur saking panjenenganipun Bapak Suyatno minangka nampi pasrah saking panjenenganipun Bapak Slamet Martono saking panjenenganipun keluarga ageng Bapak Suyatno sekalian ibu ingkang angka sepindah ngaturaken pambagyo wilujeng kunjuk panjenenganipun Bapak Slamet Martono sekalian ibu langkung-langkung dhateng Duta Pangarso ugi sedaya rombongan. Atur ingkang kalajengipun
saking panjenenganipun Bapak Slamet Martono sekalian Ibu ingkang sampun lumantar saking panjenenganipun Bapak Talang Buso sesepuh pengombyong ngaturaken salam taklim saking panjenenganipun Bapak Slamet Martono kunjuk panjenenganipun Bapak Suyatno katampi kanthi ikhlas ing penggalih. Mugi-mugi salam taklim panjenengan sedaya tansah lumeber dhateng kula dalah panjenengan sedaya langkung-langkung keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Martono ugi Bapak Suyatno tansah manggih kawulujengan boten wonten rupido setunggal menapa. Kula tampi kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ugi kelajengipun atur ingkang nomor kalih saking panjenenganipun Bapak Suyatno sekalian Ibu kaleres dinten Minggu Wage Surya 17 April wanci jam 09.00 enjang hanglarapaken Atmojo kakung putra saking panjenenganipun Bapak Suyatno sekalian Ibu Ngadiem inggih menika Nak Mas Bambang Setiaji panyuwun saking panjenenganipun Bapak Suyatno sekalian Ibu kinen hamanggihaken utawi kajodohaken bilih kanthi berkah saha pangestu panjenenganipun para pepundhen para pinispuh saking panjenenganipun Bapak Slamet Martono angadani kenya siwi inggih menika pun Roro Ayu Suprihati kanthi pandonga berkah pangestu panjenenganipun para pepundhen para pinispuh manggih kawulujengan boten wonten rubida setunggal menapa mugi-mugi anggenipun jejuduhan tansah manggih guyub rukun ayem tentrem boten wonten rubida setunggal menapa salajengipun. Ingkang kalajengipun kaleres bilih rikala dinten Jumat Legi Surya kaping gangsal April ngawontenaken inggih menika sekedhik syarat sarana ugi panyuwun saking panjenenganipun Bapak Suyatno kasut hangijabaken kanthi pandonga berkah pangestu panjenenganipun para pepundhen para pinispuh tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten rubida setunggal menapa. Syukur alhamdulillah bilih panyuwun saking panjenenganipun Bapak Suyatno sekalian Ibu sampun kaijabahan saking panjenenganipun Bapak Slamet Martono inggih menika sak sele dados sak rimpit ing tundhonipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Kanthi panyuwun saking panjenenganipun Bapak Suyatno kaleres dinten Minggu Wage Surya kaping 17 April bilih risang pinangaten sarimbit kasuwun boyong dhateng dalemipun Bapak Suyatno. Syukur alhamdulillah bilih risang pinangaten sarimbit sampun lumarap wonten dalemipun Bapak Suyatno kanthi wasilah Bismillahirrahmanirrahim risang pinanganten sarimbit kawula tampi enggal kawula pasrahaken dhateng Bapak Suyatno sekalian Ibu panyuwun saking panjenenganipun Bapak Martono sekalian Ibu bilih hamba bilih cumondhok wonten ing dukuh kerep Desa Gondang Slamet kasuwun paring piwucal ugi sisuluh boten kawuratan saking panjenenganipun Bapak Suyatno sekalian Ibu badhe kaperingaken
piwucal sak mampunipun lan mugi-mugi anggenipun lemebur wonten ing bebrayan agung tansah manggih guyub rukun ayem tentrem jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang jinangka basuki ingkang saesti lan mugi dados swarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Atur ingkang kalajengipun ingkang sampun kaaturaken saking penyipun Bapak Duta Pangarso bilih suwanipun Bapak Slamet Martono sekalian Ibu ngaturaken utawi ngasta angsal-angsal kanthi mekaten katampi kanthi raos bingaing manah boten wonten kirangipun boten wonten lepatanipun sedaya wau mugi ndadosna sarana anggenipun badhe kekadangan ugi bebisanan tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten rubida setunggal menapa salajengipun. Atur ingkang kalajengipun hambuk bilih panjenipun Bapak Suyatno sekan Ibu langkung-langkung dateng panjenipun kadang-kadang among lenggah ambuk bilih anggenipun ananggapi kerawuhan panjenipun Bapak Slamet Martono sekan Ibu ugi godrah sedaya rombongan kathah kekirangan sakelepatanipun ingkang mapan ing samukawis panjenipun Bapak Suyatno sekan Ibu kanthi andhap asoring manah tansah nyuwun agenging pangapunten. Ugi panjun saking panjenipun Bapak Suyatno kasuwun lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih sinartan hangestreni ugi hanjenengi anggenipun ngawiwaha putra pinaringan taribit mugi tansah dipun paringena rahayu wilujeng boten wonten pampeng setunggal menapa. Atur ingkang kalajengipun panjenenganipun Bapak Slamet Martono sekalian Ibu ingkang lumantar Bapak Duta Pangarso hambuk bilih pahargyan pawiwahan ingkang kaadanan saking panjenenganipun Bapak Suyatno sekalian Ibu sampun paripurna panjenenganipun Bapak Slamet Martono godrah rombongan badhe ngersakaken kundur saking panjenenganipun Bapak Suyatno namung saged ndongaaken ngaturaken sugeng kundur mugi lampah panjenengan sedaya wiwit dalem kerep gondang selamet dumugi wonten ing Tanjung Sari Sametan manggih rahayu lujeng boten wonten pringgo bayani marga sowang-sowang. Kunjuk panjenenganipun para pepundhen, para pinisepuh sumrambah, para lenggah sedaya namung gaduh dumugi semanten anggen kawula matur pinangka talang atur saking panjenenganipun Bapak Suyatno sekan Ibu mesti kathah kekirangan sakelepatanipun langkung-langkung inggih menika singklar ing reh tata basa tuwin bojo kami kanthi andhap asoring penggalih kawula tansah nyuwun ageng pamunten kanthi pinutuning atur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna mengatur pasrah tampi sirat mojo putra pinangan Sarimpit kanthi lula Seraharjo wonten pambeng satunggal Purabiya. Tumuli sirat mojo putra pinangan Sarimpit kepareng tumuju ing sasana pinajang megah melirik titahipun sirat mojo putra pinangan Sarimpit kapiwado kayang waosan solawat sumangga. Dumateng ngasanipun para tamundang sambutanipun kawusun jumeneng sawetawis kanthi hormat os asraka sesarengan. Mahadul qiyam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallu ala Nabi Muhammad
يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فارتفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوا على النبي محمد اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم Sagungi para kaidah kinurmatan wis dumugi ugianira Serat Mojo putra Pinanganjan Sarimpit Hagegono Raras ing sasara pinaja tumuli kalajengaken adicara ingkang angka 3 niki tumurun ing wahyu jatmika kanthi kumandhanging waosan seperangan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim ingkang kepareng nyuwun ugungan saking panjenenganipun Bapak Muhammad Nasir. Kanthi menika katur dhumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Nasir sasana wiwara kasumanggaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum
خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتصرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.